sing jalari mau apik kuwi yen pas dina-dina sing dirembug pakde iku nek si bayek iku laire wanci arep gagak esuk nah meh esuk wong jenenge wae lek jam semono iku gayuh padang nah tegese gayuh padang iki padha karo lair bakal mapak pepadang ngono kae mulane apa-apane sarwa gangsar ngono ketitipan keluwian minangka tandha bukti apa to wong Jawa kok ya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sakabeh pitutur kang dimot ana ing kono sing diciptakke para pujangga iku kabeh niru utawa nyontoni bab prilakune Gusti Kanjeng Nabi. Dadi sabar tawakal eling lila narima. Lah iku wateke sapa? Gusti Kanjeng Nabi Muhammad kudu ditiru ngono iku para pujangga le ndawuhke biyen nalika jaman iku marang anak murite ya ngono sampe rong tumurun ditulis ana buku supaya kalebu wong kaya Pakdi kuwi ya nurut ngono iku ngono lho nak. Terus biasanya kalau udah mesti sanggup pertanyaan ya iya nak kalau ini penasaran babakan gitu loh Pak De weton Pak De oh ngono lek weton itu kan wonten ciri khas nopo karakter tentang manungsa niku Pak De tapi nopo wonten weton-weton tertentu nih Pak De sing gadah keistimewaan oh iya nak pancane ya ngono nggih lah dadi sak temene sekabeh wetoning wong kang lair iku ora ana sing ala namung ana sing dadi apik ning ana sing luwih apik nah ngono ora beda kaya nalika ngrembug babagan wong kang lair lagi pas Purnomo Sidi, karena ngono kae kan termasuk sing istimewa, ya toh. Purnomo ki apik ning sing apik Purnomo Sidi lagi yo meh ngono iku sak temene. Dadi ana keluwian sing apa kuwi sing kaya kena dimestekke. Nggih. Saiki upamane wong kang lair dina Kemis Wage. Ya. Dadi ku sing mesti ae wonge sugih pitutur becik. Ngono iku. Terus ana ing dina Kemis Kliwon. Kemis Kliwon kuwi ya ta ambeke welas asih tur bijaksana. Ngono kuwi. Ngono kuwi iku lek miturut makem lho nak ya to. Lah Sabtu Pahing iku adil wateke tur jujur. Iku terus Jumat Kliwon. Jumat Kliwon kuwi wonge wateke meneng ora akeh wicara ning seneng kerja, jadi ndak banyak bicara tapi bekerja. Ngono kuwi ya. Terus Setu Legi. Dadi Setu Legi kuwi pinter ngupaya, tegese pinter usaha. Ngono kuwi. Terus Senen Pon. Lek Senen Pon iku wateke wonge alus, murah hati. Rendah hati. Nah, jenenge cara wong biyen wong tuwa ngarani lemah lembut. Nah, ngono iku. Dadi terus Jumat iku mau Senen Pon, saiki Jumat Pon. Jumat Pon kuwi wonge kasinungan pertitis. Pertitis. Terus Selasa Kliwon. Kuwi
sok iso dadi pujangga utawa sesepuh lan yen isih timur kuwi pinter sambung gampang ditresnani kanca sanak sedulur. Nggih. Toh ana maneh yaiku sing jalare mau apik kuwi yen pas dina-dina sing dirembug pakde iku nek si bayek iku laire wanci arep gagak esuk nah meh esuk upamane saiki jam 4 bengi Nggih. jam 4 utawa sampai jam 5 sampai biar iku luwih apik neh ngono tegese kaya dina-dina iki luwih apik neh lek iso pas lair iki jam sakmono mau ngono dadi iku kalebu apa ya wis gawane nak dadi anane pancen yo wis ngono iku Nggih. ngono Wow, wonten sekitar setunggal kalih wonten welu Pak Di. Nggih. Monggo mangke nggih Pak Di. Kapinujon niki gadah weton ingkang disebataken kalih Pak Di, monggo komen. Mas kula kemis kliwon. Nah, monggo diramaikan kolom komentarnya. Nggih. wis wadi utawa ya wis kabeh dina sing wis disebut Pak De mau. Nggih, Pak Di. Heeh. Tapi niki di luar niku nggih sae ya, Pak Di. Iya, apik. Lah, ya iku nak upamane kok lair awan pas dina iku ya apik ning luwih apik neh lek laire jam kaya sing disebut Pak De mau dadi upamane wis jam 4 bengi atau jam 5 sampai biar iku nah ngene iku sing mulane apa wong jenenge wae lek jam semono iku gayuh padang nah tegese gayuh padang iki padha karo lair bakal mapak pepadang ngono kae mulane apa-apane sarwa gangsar ngono ketitipan keluwian ngono iku Gagat Rino. gagat Rino iku Iya, kaya ceritane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad iku nyose kan gagat rahina nak ya yo arep esuk ngono iku ate pas dinane ya Senin pisan ya biasane Kanjeng Nabi kan dina Senin iku nyose pas gayuh gagat rahina mulane dadi patowadan mulane yo kesabarane wis apa-apane iku jan wis pancen dadi pepanutane wong sak lumahe bumi kurepe langit sing padha njilut nyang kapercayane Gusti manusia nomor 1. Nah, iku kena diarani janma pinilih mustikaning manungsa. Mulane diarani kekasih pangeran. Nggih. Iki Pak De. Kula niki lepas dari pembahasan iki ya Pak De. Iya. Nah, wonten ingkang nyuwun pirsa Pak De Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, niki kan anu Pak De. Jawi Pak De, Jawa. Napa kok tiyang Jawa kok percaya lek nganu napa Kanjeng Nabi Muhammad itu istilahnya nggih. Nah, ngene nak Pak De. iya, ya iku mau tak kandhake. Dadi mligine wong Jawa. Nggih. Ya to. Upamane wong Jawa iku sak temene ming beda liwate ibarate beda agamane upamane nek contoh saiki lek para kadang Islam kitabe kan bangsa Quran ya toh hadis lindune. nah lah wong Jawa kitabe sing ngamot sejarah-sejarah kaya to mulang reh centini ning iku kabeh ya to iku kabeh jupukane pujangga sing aran kuwi
yo tetep nganggo pepanutane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono lho. Dadi ora kok upamane contoh kaya Pak D ya ta. Pak D ku yo bener-bener lan yakin, khainul yakin gawe manutan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Iku dadi wong Jawa sak racak-racake kaya pemahumane Pak D sak konsep kabeh sing padha sing budaya mang babagan Jawa ngene iki ya tetep panutane padha wae karo sedulur Islam ya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane tak kandhake paribasane yaiku kiblate panutane wong sak lumahe bumi kurepe langit sing padha minarcaya ngilut karo adek-adeke Gusti Kanjeng Nabi. Ngono iku mulane kena diarani ibarate wong nyang kutha upamane awake dhewe nyang Tulungagung. Kuwi sedulur Islam upamane metu Ngantru, Bablas Ngidul. Engko lek mojo menggo metu Karangrejo Ngidul. Ning kabeh mau sing dituju ya nyang kutha Tulungagung ngono iku nak. Mulane sak temene ngene nak. Minangka tandha bukti apa to wong Jawa kok ya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sakabeh pitutur kang dimot ana ing kono sing diciptakke para pujangga iku kabeh niru utawa nyontoni bab prilakune Gusti Kanjeng Nabi. Nang kono wong kudu sabar, kudu eling, narima. Dadi sabar, tawakal, eling, lila, narima. Lah iku wateke sapa? Gusti Kanjeng Nabi Muhammad kudu ditiru. Ngono iku para pujangga lek ndawuhke biyen nalika jaman iku marang anak murite ya ngono sampe rong tumurun ditulis ana buku supaya kalebu wong kaya Pak Di kuwi ya nurut ngono iku ngono lho nak. Bagus. Niki mboten membenturkan antara satu kepercayaan dengan kepercayaan lain. Ora nak, ora. Malah justru iki harus kita berarti sira iku ya dulurku, aku ya dulurmu. Sebab apa panutane padha wae. Yang lek ngetos cekelane misal agama A, agama B, agama C, lek leres nyekel memegang teguh kepercayaannya. Niku enggak bakal ada mboten wonten istilahnya perpecahan antar sesama gitu. Soale ngene nak. Sing jeneng ya to jeneng kapercayan lawan sing diarani agama iku kanggo ngresiki jiwa nalar pikiraning manusa ben adoh sangka sak serik, ben adoh sangka pangina marang liyan, sok gumampang nyepelekke liyan. Iku ora kena, agama iku ora nggo ngono. Dinggo gayuh siji ngresiki diri pribadi, manembah marang pangeran, ya to. Kaping pindho nang kono iku supaya jagat iku ben dadi tentrem. Dadi wong iku nak arep ngaku sugih ngelmu, sugih kawruh, ning lek sik sok jatuhne iki ngalake maido ngremehke karo sak pepadane iku ki mek lambe percaya karo Gusti Kanjeng Nabi ki mek lambe ora nggih ngono kuwi. Wong lek bontos agamane bontos kawruhe ora gelem nak. Soale apa? Niru Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sabar tabah wis to lah mbok paribasane diubisuwana ya ora males miso sabar ini melayu lah ini jenenge bontos ngono kuwi nggih ini wau kedik nih Pak De intermezzo kedik iya
Napa kepercayaan. Ya. Wong niku bahas weton Ade. Jadi mungkin wonten pertanyaan monggo di serang. Iya nak. Kolom komentar nggih. Seperti like Ya. subscribe nih Ya itu bolak-balik Pak D ya matur mbok menawa ana masukan saling mengisi, saling melengkapi, Pak D matur nuwun banget lho nak. Nggih. Pak D iki yo butuh sinau, Iya, butuh belajar ngono ya toh. Nggih Ade siap. Oh ya dadi ya dhisik sawetara ngono wae ya nak, mengko besok iso disambung meneh. Siap. Nggih Ade semangun. Ya sama kurang luwih Pak D nyuwun ngapura, wong Pak D yo sinau, Pak D yo belajar kok. Bisa dilanjut malih Ade. Ya ya nak, ya. Terus lagi. Nggih Ya.